tunggal nopo ayo padha syukur. Syukur dhateng nopo? Dhateng nikmate Gusti Allah. Awake dhewe diparingi umur, ayo umur digunakake ing kata-kataipun kagem nuju ridane Gusti Allah. Pilih waras napa oleh sugih Bu? Nak jenengan pilih waras napa sugih? Waras ya sugih. Ya waras ya sugih. Ngono kuwi kok bapake bener kuwi. Ya waras ya sugih. Ya, muga-muga diparingi waras tur sugih. Amin. Senajan sugih ati elok to niku. Kadang-kadang niku yen pangapunten wong sugih pengen golek waras direwangi kelangan sugih ning malah tekan bablas waras wiris. Yo, jadi syukur alhamdulillahirabbil alamin. Carane pripun syukur kados pundi? Malam yaskur ala nakmani. Sapa wonge sing ora gelem syukur karo nikmat peparingku, walam yaskur ala musibati, ora gelem sabar atas cobaanku, ujianku, musibahku, walam yardo ala qadoi, lan ora gelem ridho datang qadaripun Allah, qadaipun Allah. Oh falyahrut falyahluk roben siwaya. Boleh pangeran saliyane Gusti Allah. Pelakon syukur niku penting, nggih mboten? Ya, syukur kula jenengan diparingi awak waras, bisa mlaku-mlaku kepethuk sing numpak mobil ya syukur. Alhamdulillah aku diparingi iso duwe mobil. Wong kae lho ora duwe mobil malah duwene sepeda motor. Ya alhamdulillah loh. Alhamdulillah ora malah nyehat kok ngamuk kok sepeda motor ae lho aku. Sing duwe sepeda motor wis malah mugi. Alhamdulillah aku ijek duwe sepeda motor Gusti ora patek rekoso ora patek kesel. Kae lho duwene ontel. Sing duwe ontel padha alhamdulillah Gusti kula tasih paringi panjenengan paringi duwe sepeda ontel. Kula kae lho duwe sepeda ontel mlak ning diriti wong mlaku numpak kapal sikil. Sing duwe iso mlaku yo alhamdulillah Gusti kula jenengan paringi sikil kula iso mlaku kanthi kemringet kanthi penak kae lho duwe sikil nek kena asma aurat asam urat lho ya kena asma aurat mlakune kuwangelan sing duwe asma aurat alhamdulillah Gusti kula cek duwe sikil senajan to kena asam aurat nika lho ya Allah Gusti mlakune diseret-seret mlakune semper alhamdulillah terus nak kepengin awake dhewe ngono ayo urusan donya aja ndelok sing dhuwur tiwas ketenggak urusan donya. Nek urusan agama ayo ndelok sing kuwi dhuwur. Ora apa-apa, aku ngomong anu kan. Apa salatku iso ajeg sehari semalam 5 kali, ora apa-apa lah 5 hari sekali. 5 hari sekali. Lah ya cek kelingan salat cukup ya Allah. Apa 5 hari sekali piye Gusti supaya iso 5 sehari 5 kali. Senajan Indonesia ajeg kadang ono tembel-tembel lane gak apa-apa iku kesadaran. Jenenge alhamdulillah syukur dhateng Gusti Allah diparingi urip. Jadi syukur nggih awake dhewe diparingi urip diparingi nyawa iki syukur.
syukur. Jangan wis ora diparing urip. Piye jajal? Kira kena ngendi-ngendi apa enek sing golek cadangan nyawa. Kan boten nenten. Ayo disyukuri. Kadang-kadang awake dhewe syukur karo pangerane karo nyukur ke tanggane ayo sering pundi. Nyukur ke tanggane. Syukur kowe. Oh, ya Allah. Awake dhewe sane kanggo maca Al-Qur'an kanggo dikiran karo maca atine liyan niku sering pundi. Ayo niki jenenge muhasabah. Nggih to? Awake dhewe ibadah karo bladah sawayah-wayah ora kenal wayah niku sering pundi. Sing lanang nyuwun sewu udut kali sujud niku dangu pundi sering pundi. Nah lho piye Bu nak bapake pirsa udut niku jenengan senene mboten. Yo alhamdulillah toh ning jadi siap wonge kepengin keluargane mulya hari iki wau wal iwasi al iyal. Siap nggih? Nak jenengan kok muni-muni niku kira-kira kurang apa, Bu? Wong wedok kok muni-muni, nesu-nesu, racun-racun niku kurang apa? Pak jujur mawon. Kurang apa, Bu? Kurang duit, Pak. Ayo, kurang duit. Mbak siap dikai duit. Bu, jenengan diparingi kaya kalih kakunge matur alhamdulillah. Napa kok mung semene? Udah kok dadi. Ayo muni alhamdulillah pakne kok mung semene. Diwai bapak ya Allah, nggih mboten. Bapak kok ngono kok ya Allah. Yen sira kepengin bondo saiki dangdut alusan saged. Yen sira kepengin oh berarti aku sih itu nama jenenge sekian